Sopo kowe? Anu. Sopo kowe? Kowe kadal apa wong kowe? Kowe cangkemmu semono kadal apa wong? Wong. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Cangkemmu gedhe banget jenengmu sapa? Kuku kula Togo. Loh, kowe Togo? Nggih. Togo Catugoro kae? Nggih. Ngopo nek kene? Nderek Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Jayalengkara. Neng ngono kowe balane Jayalengkara. Lah nggih wong kula para kawane. Kena cah cilik nang kene iki sapa iki? Cah cilik apa wong tuwa? Cah cilik. Cah cilik apa wong tuwa? Kula cah cilik. Cah cilik kok brengosen? Kula kei telek urang. Ora ngaku. Kowe sapa kowe? Kula Bilung. Bilung? Nggih. Ujaring para sepuh, Bilung iki kancane Togok. Kanca. Kau njaluk mati cara piye? Nen. Kowe njaluk mati cara piye? Kula pengen urip. Ampun Gusti, kula nyuwun kewelasan. Iki sirahmu mung cilik kaya tak ketak mesti modar. Sirahmu mung cilik kaya ngene tak ketak mesti modar kowe. Tak tibane tanganku tuk pecah dadi papat. Mbok tateke. Nuwun sewu Kakang Prabu. Saestu adamel gagap gugup guragapan rawuh sing manahipun ingkang raying Darawati din rawuh paduk ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura bilire kelenggan menika badhe keparang rawuh wonten projing Darawati saestu ingkang raying nedhang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kakang Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Kakang Prabu Kacina tondo bektinipun kadang taruna tu mraping kadang werda Kakang Prabu Yai Prabu wonten timbalane ngadau nadyan nembe kawiyo sing mangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggalipun kakang nanging tumrap Baladewa tata upacara ning kaprajaning mangkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang merga antaraning Mandura lan Darawati iki loro-loro ning atunggal ora bakal bisa dipisahake. Kasinggihan mekaten. Monggo pendak-pendak pun Kakang sowan marang Projing Darawati, pangrasaning pun Kakang ora beda lamun pun Kakang kundur marang Projing Mandura. Semono gomong sakala yen ana kaludangan ing kemirunggan, Yai Prabu Darawati keparang tedhak marang Projing Mandura, ilang ngojigo kelawan pekewu Durgama Sangga Rugi. Mandura rengkun kaya dene Darawati. Kadangku Yai Kresna matur sembah sewu ningkang tanpa pepindhan Kakang Prabu ingkang salajengipun andadosaken kagiat rawuh sing manah dene rawuh paduka ingkang sakawit kula aturaken tanpa pepoyan upami wonten paridamel tumunten kababarna ingkang rayedya ngangrungaken jangga nilingaken karna amastuti dhateng sabda utama paduka Kanjeng Kakang Prabu ewadene sak mangke dene tedhak paduka namung netepi dateng darmanipun tiang sepuh ingkang tuwi dateng kadang taruna ingkang raisa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung ingkang ngendhatosaken jibek rawuh sing manah dene tedhak paduka menawi namung netepi dateng darmanipun tiang sepuh teko anyarengi dinten pasewaken Kakang Prabu Yai setemene ora kajarak nggonipun Kakang Sowan ana ing Projing Darawati anyarengi marang dina pasewakan nalika pun Kakang mrapting ing tapel wates negara ing Daraka dumadakan kagiat penggalipun Kakang yen to weruh umbul-umbul gendera rontek lan akeh para kawula ing padha nglumpuk marang kutha Gara Negara ing Darawati Kacena lamun sira Yai Prabu nedhanganake pasewakan agung mula daya-daya pun Kakang munggah ing Datulaya ingkang wigati
namun kepingin ngerti apa to sababe Dinirayu Prabu nganake pasewakan ingkang benih laladan ingkang wis. Koko Prabu, jejeripun kula menika ingkang anampi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu menika minangka dados tamu wonten negaring Ndorowati. Mila menawi sampun satrepipun kula ingkang nyuwun mriksa Koko Prabu. Alah dalah ya Kresna. Sepira kluputanipun Kakang Diagung Pangaksama. Ya mung ana bab ingkang bakal ndaturake marang sira Yayi Prabu. Ngengingi babakan negari Mandura dudu. Menapa ngengingi babakan negari Ndorowati dudu. Nanging apa ingkang bakal ndak takokake marang sira Yayi magepokan kalawan turas Mandura tegese ana sambung rapete kalawan sira Yayi Prabu pun Kakang apa dene kadangku Bratajaya. Lelampan menapa menika Koko Prabu? Ya teng kepanangipun Kakang Rudha Majungane sowan. Kula sepanggaken Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu ndadosaken kagiyat sotaning manah dene paduka paring dawuh. Inedya paduka dawuhaken dhateng rayiing Ndorowati magepokan kelawan kula wangsa ing Mandura. Koko Prabu keparenga kula mbabaran ingkang sejati. Kula nedya ngangrahaken jangga nilingaken karena Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Kresna, kula wonten paring adawuh ngene. Bakal aturipun kakang katur marang Yayi Prabu Ndorowati ora liya kawiwitan saka pasumenan ingkang wis ndak lakoni. Ana ing dina Sukra Kasih kepungkur pun Kakang nalika semono sari naritis sesemek Kronraja Mola Bebantal Boto Sarimbak. Pengajaping pun Kakang mung kepengin laku prihatin. Nanging dumataan jroning pun Kakang laku prihatin sari naritis mau jebul malah entuk sasmitaning jawating ing tak tampa. Nampi sasmitaning jawating ing sampun ngatampi paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya. Sasmita jawata menapa Koko Prabu? Cetha metu marganing pasemenan. Swara ingkang dumeling ana ing karnaning pun Kakang nalika semana jawata paring dawuh. Yen to titi mangsa kala iki ora suwe meneh dewa bakal matedhake kanugrahaning ngewinastan wahyu purba sejati. Wahyu purba sejati. Yo. Mongko wanter sabdaning dewa. Yen to tumuruning wahyu mau bak mapan ana ing astana Gadamadana. Mongko astana Gadamadana kuwi papan pesaraning para darah Mandura, leluhur Mandura kabeh sumare ana ing astana Gadamadana. Dumelingkeng pungkasan dewa paring dawuh kalawan pun Kakang. Lamun turas Mandura dikeparengake gayuh wujuding wahyu purba sejati. Gandeng pun Kakang kuwi nadyan tinemu tuwa. Nanging pun Kakang ngakoni yen to pun Kakang iki cubluk ing nalar tuna ing budi. Yen ditanding karo Yayi Prabu Kresna, pinter Nalindra Ndorowati tinimbane Nalindra Mandura. Mula praptaning pun Kakang ana ing Praja Ndorowati iki nanjehake apa pancen kepara nyata sasmita ingkang gak tampa mau. Ingkang ngangka loro. Aku tak takon karo Yayi Prabu, yen to ya pancen Yayi Prabu Kresna kuwi wis midhanget sarta wis wanuh lawan sasmita ingkang wis ndak tampa iki mau. Mula gage paringa dawuh jlentre wahyu purba sejati mau mapane ana ngendi sarta tegese piye lan wahyu mau wujute apa, kekuatane nggon apa, sarta pigunane nggon ngopo. Kresna, Koko Prabu, estunipun wale-wale menapa panggen kula ngawontenaken masewakan menika inggih mboten benten kan menapa ing sampun paduka dawuhaken. Lho, tegese mbok menawi sampun pinesti kodrating Wang Mahadasa kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu nampi sasmita ingkang sami. Sing padha piye tegese? Nalika dinten Sukra Kasih kepengker ingkang rayu ginyumpena wondene ing kababar kawrusita madyaning pasumenan bilih titik lenggan sak mangke jawata bati matedhaken kanugrahan. Inggih menika ing winastan wayu purba sejati mapan meneng astana Gadamadana. Mongko sareng kula nyuwun pirsa dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh lerekipun babakan kanugrahan. Inggih babakan wahyu purba sejati mongke ingkang rayu ginampi sasmita ingkang saking marganing pasumenan ing ngisinipun sasmita kala wau boten gesek kan menapa sampun paduka ngendikaaken ateges
pancen keporo saestu bilih mbok menawi menika dados kanugrahanipun turas Mandura ketitik dumawaing wahyu mapan wonten ing astana Gadamadana Kakang Prabu jagat dewa batur jagat pangestu kara. Wah, Jayi, yen to pancen kaya mengkono tegese kaludangan ingkang becik iki aja nganti disingkirake. Aja nganti diliwati. Inggih, kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Sabab sajek jumlek Baladewa urip ana ing alam padhang kuwi aku ora runate kedulungan wahyu. Mula mbok menawa iki kinodrat keparange Wang Mahanasa utawa Baladewa kedunungan wahyu mongso kala iki aku tuntunen aku kandinen biye carane supaya iso nggayuh pirangane wahyu purba sejati mau lan sadurunge aku tak nyuwun mriksa wahyu mau werdine apa lan pigunane piye Kresna Kakang Prabu miturut sasmita ingkang sampun kula tampi wahyu purba sejati menika cacahipun wonten sekawan lho cacahe ning papat inggih papat kuwi apa wae? Sekawan menika setunggal winastan cahyaning rat, angka kalih wimbaning rat, angka tiga reksakaning rat, angka sekawan inggih menika yuwananing rat. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Iki kasinggihan mekaten. Tegese piye? Cahyaning rat menika mboten benten utawi mboten badhe sisip menika winastan wahyu ratu cahyaning rat wahyuning ratu kasinggihan mekaten wimbaning rat menika wahyu baboning ratu ingkang kedah nampi satunggiling wanita sabab sampun disebut dipun sebataken menika wahyu baboning nalindra reksakaning rat menika wahyu patih yuwananing rat menika wahyu wadat tegesipun sinten ingkang sampun nampi wahyu yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi nalindra prameswarinipun kedah namung setunggal mboten kenging kalih utawi mboten kenging wayuh. Oh ngono inggih. Muga-muga aja aku. Lho. Kok muga-muga sampun ngantos Kakang Prabu menika dados pundi? Nyatanipun wahyu menika mboten saged dipun ajengaken. Sinten ingkang nampi inggih? Kedah nampi ngaten kemawon anu dhateng kodrating Gusti. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Yen ngono tegese purba sejati bakal tumedhak ana ing astana Gadamadana mau. Papat cacahe kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Kresna wonten paring dawuh. Yen to pancen kaya mengkono apa ora prayoga? Lamun pun kakang lawan siadi jajal ketrimaning urip mapan ana ing astana Gadamadana. Nglakoni semedi malah dining. Eneng kono mengko sapa ing bakal entuk wahyu ya kuwi ingkang katrima uripe. Kula nuwun sewu. Sejatosipun sasmita ingkang sampun kula tampi menika kula nuwun sewu mapan meneng astana Gadamadana menika mboten kedah alampah tapa. Lho, la tegese sinten ingkang saged lenggah wonten ing sila gilang tilaranipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya inggih menika ing badhe nampi wahyu ratu tuwin wahyu baboning ratu. Sapa sing kuat lungguh ning sela gilang tilaraning Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ya kuwi ingkang bakal kedunungan wahyu ratu lan baboning ratu. Inggih, kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Mila dinten sak mangke kula nglempaken sanggaring para putra, para kadang sentana estunipun badeng rembak perkawis menika nanging malah kepasang yogya katujuh inginu dene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten ing mapan mriki utawi wonten ing garing Ndorowati malah sak mangke tumunten kula nyuwun dawuh wonten ing gopertikel kados pundi tuwin penggalian paduka kados pundi Koko Prabu kepareng mambah barana dhateng rayi ing Ndorowati Kresna kula wonten paring ngadhawuh gandheng cetha lamun pun kakang lan siadi ingkang nampa sasmita saka dewa tegese tu miturut pun kakang ing Mandura ora bakal kliyo meneh wahyu purba sejati mau mesti bakal tinampa dening turas Mandura mekaten Kakang Prabu lan nitik kelawan pangandikaning sira yayi Prabu Ndorowati yen to wahyu mau ora mung mapan ana ing angganing titah ingkang wujud jalma utawa ingkang asipat jalu kaya pun kakang lan jadi nanging uga ana ing winastan wahyu wimbaning rat tegese kuwi baboning ratu. Mula petunganipun kakang ora ana kejaba mung
adimu loro ireng ya si Bratajaya ingkang sawetara mapan ana Brajandrawati. Apa ora luwe prayoga lamun Bratajaya uga dikanthi mapan ing Astana Gandamandala tekesi upama katrima uripe Yai Prabu Kresna, Yai Prabu ingkang bakal entuk Wahyu Ratu. Upama katrima uripe Baladewa, aku ingkang bakal entuk Wahyu Ratu. Ning muga-muga Sembadra Yoko manan marang ketrimaning urip tekesi Sembadra entuk kanugrahan. Wimbaning rat baboning nalindra tegese bakal pinardawa kamulyaning turas mandura Kresna. Dereng ngantos paripurna sampeyan Balwacana. Nata ing Darawati nami panjenengan nata ing mandura Prabu Baladewa. Nglenggahi kanyo pinangka wardu kanyo ujar waganten wardu jarawaken sokna durung mat abang ida durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mriku sing babon namo apa to kang dadi darunane. Ora mancan ora orang kang gajah medha saka Pandilan. Kejawi namung sawanipun Nalindra tlatah sabrak ingkang wantun manjat poncriti minggada tulaya miyak kang samya sumi wangruing wong baik para kawula kanca piyak piyak ana daya mikir jalo dalan. Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sawanipun Nalindra. Nitik busananipun menika Nalindra mbok menawi saking tlatah sabrang Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Sajake pancen ngono Kresna. Yen pancen ratu sowan iki bakal darbi sedya ingkang becik. Yai Prabu kudu nglungguhi Bawalaksana nanging mau bakal mbebutek banyu bening kana negara Indrawati. Aja melu-melu pasranipun Kakang, aku ingkang bakal ngundurake ratu iki. Koko Prabu lenggah ingkang prayogi. Yo. Yai Prabu kaya surang kurang kepenak praptaning pun Kakang. Kisana sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan Kisana menika Nalindra saking pundi, sinten jejulukipun Kisana? Kisana ingkang katemben rawuh. Mun amit pasang kaliman tabi tinebina ing ladoni dumawahi nawang tuwang. Sinuwun. Menawi paduka dangu dhateng kula. Kula mlingka wingking saking negari Pagralun. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara, nun kasinggihan mekaten. Menapa sampun kepara nyata bilih kula menika sowan? Ngersanipun sinuwun Prabu Darawati. Mboten wonten kalih. Inggih kula ingkang ngrenggani projing Dwaraka jejuluk nata ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, mrai ngaten mboten sisip. Anggen kula kedarang-darang kekalangan maloya bebasan ngideri jagat. Ngestu padha sesembahan kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayatma. Ingkang utusan dhateng jasad kula. Supados kula sowan dhateng negari Darawati ingkang wigatos. Mboten sanes kejawi namung badhe munjuk atur menapa dados kersanipun pundhen kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayatma. Mekaten Kisana. Inggih. Namung sadherekipun kepareng kula ngaturaken sembah sugem kula kunjuk. Inggih kula tampi dawa sami-sami. Lajeng menapa ta wigatosipun dene jengan deka dipun utus dening Prabu Godayatma ing tawang gantungan sepados rawuh wonten garing Darawati. Ingkang sepisan Ratu Gusti kula Prabu Godayatma ngaturaken salam taklimipun kunjung kersa paduka sinuwun Prabu Darawati. Inggih kula tampi dawa sami-sami tungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Estunipun Sang Prabu Godayatma menika sampun dangu anggenipun kepi-kepi lan kumacelu. Kepingin garwa dhateng satunggiling wanita, satunggiling wanudya. Nembe menika kula mangertosi sareng kula katimbalan sowan. Tumunten kula kaparingan dawuh dening sesembahan kula Prabu Godayatma. Bilih boten wonten wanita ing keduga ngrubuhaken jiwa bebetengipun Nalindra ing tawang gantungan. Kejawi namung putri saking negari Darawati. Putri saking negari Darawati ingkang saknyatanipun menika putri saking negari Mandura nanging sakmangke lenggah wonten projing Darawati. Lajeng sinten ingkang dipun kersakaken dening Sang Prabu Godayatma? Mboten sanes kejawi namung rayi paduka
inggih menika putri Mandura ingkang wewangi Dyahayu Wara Sembadra inggih lara ireng inggih Bratajaya inggih putri menika ingkang saestu saged damel hujat penggalipun Sang Prabu Godayatma satemah sesembahan kula Prabu Godayatma menika nglampahi gandrung pendak-pendak tansah anggandrung dateng satu giling nayoko ing tawang gantungan kininten menika inggih menika Dyahayu Wara Sembadra mila sinuwun sewan kula menika namung badhe ngebun-bunin jangan jejawah sonten kula sampun nyawisaken jempono joli-jolan kinarya pamboyong ing pinanganten putri calon inggih menika pun Dyahayu Wara Sembadra mila saking menika sewan kula namung badhe wonten suka lelan ing penggalih paduka Gusti kula ing Durawati keparenga mangringaken utawi paring purba wasesa dhateng kula anggen kula badhe amboyong dhateng ing rayipun Wara Sembadra. Sasamunipun samangke Dyahayu Wara Sembadra menika prapting wonten negaring tawang gantungan estu. Mboten badhe dawah wonten ing Padhasuri nanging badhe dawah wonten ing kasur babut mila. Samangke kula ngentosi dhateng sabda pangandika Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi putri Dyahayu Wara Sembadra keparengaken kula boyong, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging sinuwun, menawi Gusti kula sang nata ing Darawati mboten keparengaken Dyahayu Wara Sembadra menika kula boyong wonten negaring tawang gantungan. Kula menika namung mboten duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Nadyan Jaya Lengkara menika ijen tanpa ruwang nanging kula mboten badhe wang-wang nebak kandeling beteng negari Darawati. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon cokok ing bong orang mengkutu disik Sang Prabu Jaya Lengkara lho menika sinten ditepungake wayan panjen durung wanuh aku putra ing Darawati satra ing Paranggaruda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka oh Raden Samba putra nalindra ing Darawati ya dasar kepara nyata wonten wigatos menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula. Dereng kemawon sinuhun Darawati paring dawuh tumunten panjenengan ingkang dawuhaken pangandikan dhateng abdipun Jaya Lengkara. Jaya Lengkara wonten dawuh. Ingkang sekawit kepenak tak rungokake nggon mumunjo atur ngesaning Kanjeng Rama Prabu. Wiwit purwa madya wusanane kepenak karo akeh nanging barang tekaning padha rembugmu kok sajak ngilani marang dadaning wong Darawati. Kowe matur yen to Kanjeng Rama Prabu maringake Kanjeng Bibi Wara Sembadra, ya Bibi Bratajaya tok boyong marang negara ing tawang gantungan. Kowe matur ora mung duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Wong Darawati tok kon supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Bakal mbok tebak kandeling beteng negara Darawati padha karo kowe ngilani dadaning wong-wong Darawati. Padha karo ngilani dadane para satra sak Darawati menawi sinuhun Prabu Darawati mboten paringaken panci menika ing badhe kula jarang. Panjen menika ing badhe kula lambai. Mila kula menika nuwun sewu, nadyan wujudipun nalindra kula menika ratu sing ora wedi wong. Kula ratu sing ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok mujah maklum raing titah semantah nadyan dewa mudhun kemawon menawi mepalangi karepipun Prabu Jaya Lengkara. Rawi-rawi badhe kula rantas malang-malang badhe kula putum. Jaya Lengkara wonten dawuh. Saiki ngene, gandeng cetha nggonmu prapta ning negara Darawati iki mung bakal gawe geger. Tak ajangi jembar leganing atiku. Wah, kersanipun ngatos pundi. Yen pancen kowe bakal mboyong marang Bibi Wara Sembadra, kena tok boyong. Yen perlu daplok karo sembahanmu Prabu Godayatma. Nanging aku njaluk lakonana sarta lebonana sayembaraning Samba. Lho. Panjenengan Raden Samba badhe ngontraken sayembara menapa? Sayembara perang. Sayembara perang? Iya, dasar para nyata. Sayembaranipun ngantos pundi? Sapa sing cilik gedene sing ngukuri kadidaning Raden Samba. Saiki kowe iso mateni aku?
mengko kowe bakal mboyong Bibi Wara Sembadra. Nanging yen to kowe ora keduga gawe sirnane Raden Samba. Ana klakon ratu tanggo gateng sirahe. Raden, wonten pundi papanipun netar kadedayan? Ana ing kenteng kawat blabar waja metu njaba. Aku yang bakal ladeni karo kowe. Monggo, kula dhewe akan medal cawilak tetere kadedayane kaya ngopo Raden Samba. Bagus, bagus. Ngene iki anak ratu iki ngene iki. Sing jeneng putra, anak sing iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Apa sing dilakoni Samba iki mau sayekti gawe srana bombong atine wong tuwa. Alah dalah. Wah, lagi iki aku weruh anakku Samba nantang karo ratu sabrang. Monggo adat lupiya ingkang wis kelakon. Kondang tekan ngendi papan Samba ora tau wani magut sulaning driya. Tegese ora tau wani mangkat ning keperangan. Lah kok sakedangan iki Samba nantang karo ratu sabrang. Piye-piye? Gawe bombong atine wong tuwa. Nadyan kowe dudu anakku. Kowe iku dudu putrane Nalindra ing Mandura Prabu Baladewa. Ning aku makmu gedhe wae seneng marem bungah yen to weruh bocah enom sing tanggaping gati kaya ngono ki Samba. Ih, oh Prabu, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ngalembana dhateng pun Samba. Nanging kula nuwun sewu, sampun ngantos kesangeten anggen paduka ngalembana dhateng kula. Lho, lha piye? Wong dialem kok moh ki piye? Inggih krana mangke kula nuwun sewu, kula wantun ngaten menika. Menika kula nuwun sewu lho, Wo. Ya, piye? Kula wantun nantang dhateng Nalindra Sabrang menika kala wau estunipun menika namung kula ingkang matur nanging tumandang sanes kula. Lho kusik to. Kowe sing matur kusik tumandang kudu kowe iki piye? Inggih kula menika namung nantangaken. Lho, nantangke sapa? Nantangaken Paman Setyaki. Lho, lah iki mau sing engko sing tumandang sapa? Paman Setyaki. Lah lak kowe iki nyerwates gunemamu akeh banget nantang karo ratu ki mau ngopo? Kula menika namung pranata cara. Oh, lah gembus ki. Diwasling alam teh amek kurang golek jebul ming. Wah. Wah lah. Kecelik aku. Wah. Baladewa tekan kene iki tak kuat-kuatke. Mergo sing wingi durung ana kerampungane. Barang tekan kene digawe gelo karo Samba. Koko Prabu, piye? Samba menika inggih ngaten menika. Ndorowati menika sampun wonten pedamelanipun piyambak-piyambak. Gaweane dewi-dewi. Samba menika ingkang tukang nantang sing tukang gelut Setyaki. Wo ngono to. Inggih. Lah Udawa? Udawa menika asah-asah, ya to Udawa. Sinuwun menika kok sangat anggen paduka menika ngina dhateng kula menika nindya mantri bunga palsaning praja. Pate kok kono asah-asah. Mboten sekeca manah kula. Lah wong kowe iki ya ora tau perang, perang upama perang ya ming nelabung. Nek wis mungsuhe ketok kalah, tumuli kowe lagi maju. Ning nek mungsuhe isih rawa birawa perkasa, kowe ora tau gelem maju, sing tok ndelke ya ming Setyaki rak ngono to. Panjenengan kok priksa? Lho apa aku ki ora gatekke karo solah bawamu to. Ra ya tak gatekke to Kakang Udawa. Oh iya matur sembahanipun panjenengan gatosaken dhateng kula. Wah, ya wis. Setyaki wonten dawuh. Ki lho goleke gawean anakmu lanang. Matur nuwun nggih, dene sampun paring pedamelan dhateng tiyang sepuh. Sami-sami, Paman. Wah, jebul ana wis sing nantangke dhewe sing temandang dhewe sing ngasut dhewe edan. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Kok Prabu menika sampun sepuh kok pekaraman ngaten menika kok tasih dipun lajengaken lho. Wah, ya ming dinggo. Cegah lek. Mboten kenging kok Prabu. Ya, ya. Lah iki terus piye Kresna? Becike piye? Mangke menawi Ronaldo menika sampun
mundur saking negari Durwati tumunten kula badhe nganti kadang paduka inggihipun Nyai Bratajaya Prapteng Astana Gadamadana. Yen to pancen kaya mengkono keparengi Siadi kula nyuwun ngani sanget kok Prabu sampun ngantos negakaken negari ing Durwati kula suwun suka mepajar dhateng ngawontenan purut sing Durwati kok Prabu ya aja kuwatir yen pancen setyaki mengko ora kewaganan iki kridaning Prabu Jaya Lengkara pasrahno marang pun kakang tak takrim uto Jaya Lengkara sepira kekuatane matur sembah nuwun tanpa pepindhan Udawa wonten timbalan kaya wis paripurna gati ning pananggilan muragake budhal kang padha sebab ingsun kundur ngedhatun kawula nuwun parmadal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh dhewe ngestaken dawuh Koko Prabu menapa mboten langkung prayogi prapting kedaton pepanggihan kanan ingkang rayu tetiganipun babu ketemu mburi sing wigati negara Durwati kudu tentrem dhisik Kresna nom ngestaken dawuh cekap mekaten Koko Prabu aturipun ingkang rayu Durwati ya Yai Prabu Tokok wonten dawuh. Bilung dawuh juragan. Dina iki tata pripun. Aku ora bakal kelakon Boyong Woro Sembodro yen to ora bisa ngasorake sayembara sing wis dikentikake dening putra ing Durwati. Nuwun sewu. Putra Durwati niku sinten sing wantun nganake sayembara kali sampeyan? Ngakune jenenge Samba, Kok. Nun, ngakune jenenge Samba. Samba, ya. Lung, he. Raden Samba kok nganake sayembara perang. Kuwi biasane sing nantang Raden Samba ning sing temandang Raden Setyaki biasane lho. Ho-ho. Mula acaos ana prisa Ratu Gustimu Prabu Jayalengkara. Sinuwun, piye? Nek Raden Samba sing anake sayembara niku nek tumrap kula kok bab sing langka. Lho, langka sebabe apa? Merga Raden Samba niku nuwun sewu, arep putra Narendra ning sajek jumlek piyambakipun menika mboten tau wani perang. Mboten tau wani adu atau sing balung uleting kulit. Mboten tau wani adu arep karo mungsuh. Merga sing didelke putra sangking Darawati terus Nuwun sewu, dheweke niku senengane mung ngendelke kebagusane niku Raden Samba. Mula nek panjenengan paring dawuh Raden Samba kok nganake sayembara perang. Nuwun sewu, niku saka petungan kula kali togot. Niku mengke sing maju dudu kok Raden Samba ning Senopati Dwarawati. Mboten sanes kejawen namung satriya ing Garbaruci. Kekasih Raden Setyaki ya Singa Mulangjaya ya Tambakyuda ya Bima Kunring satriyane kaya ngapa kaya wong tak keplak ndasmu kowe takune abi-abi kaya wong satriyane iku nuwun sewu kanthet ngiyayet dedeke ora sepira Bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Meripati nek mandeng tanpa kedhep. Niku Raden Setyaki. Ning arepa cilik. Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk tung. Niku Raden Setyaki. Mula sampeyan kula suwun sing ngatos-atos mawon. Neng nganti niki mengki sik maju dudu Raden Samba sampeyan mungsu Raden Sesaki nyuwun pangapunten nganggo petung sing genep nganggo petung sing jlimet aja nganti grusa-grusu mengki ndak kesluru dalan sing kleru kurang-kurang bejane sampeyan kundur namung kantun aran tegese sirna margalayu Tokok wonten dawuh Ning arep kaya ngopo aku sago
nampa sayembara ning Raden Sumba. Mbah sing maju sapa Setyaki Sutanaya, aku ora wedi mergo aku kuwi ratu sing bebasan jago wiring kuning tanpa tanding ning negaraku. Lho nuwun sewu. Nek ning negarane dhewe niku ampun nggo pamer. Padha karo sampeyan niku pamer ning omah menangan dhewe. Kula niku karo mbilung teng omah menangan dhewe, Bos. Mboten ajeng wonten sing wani kali kula. Wong ning omah kok dipamer-pamerke. Teng riki niku teng jaban rangkah. Nek sampeyan ajeng nyoba karo wong Ndarawati sakniki mboten sakokean gunem tanpa guna. Terus dipethokke sapa sing dadi mandhegane Senopati Ndarawati? Sombo ora ketok. Sing ketok sapa wae tetep dadi mungsuh Jayalengkara. Yen aku kobali ora mboyong Dewara Sembadra, ya lara ireng mesti bakal ditugel gurune Dewi Prabu Kodayatma. Dene mbane sampeyan mengke mati kodhok teng negara Tawang gantung nek cara kula diikhlaske pecah sedo teng mriki malah boten apa-apa. Kok wonten dawuh. Tak jaluk pamujimu. Nggih. Ngatos-atos tak mlebu wengkon Kula Ndarawati sapa sing kira-kira arep mapangir dening Prabu Jayangkara. Ngatos-atos sinuwun. Iya, Toh. Mawon teng mriki mawon. Bilung ki mau kok cenanangan ki apa? Gugup. Waduh. Rekae arep melu mrono malah sencaki menteleng tanpa kedep. Nganti cari wangi salto barang. Mrene ora apa-apa, mboten pun disekecake mawon. Napa sing kula aturke niku kababar dados kasunyatan. Iki jenenge Setyaki. Nggih. Ning saene mang suwune prisa. Sapa kowe? Mandeng aku tanpa kedhep Senopati Ndarawati. Satra ing garba Raden Setyaki. Raden Setyaki, singa mulang jaya. Singa mulang jaya. Tambak yudha. Tambak yudha. Bima Kunring. Bima Kunring. Yuyudana. Yuyudana. Wah jeneng akeh keparat. Ayo ndi Raden Sawa? Kon tekan ngarep aku kene. Wis wani gawe sayembara perang. Raden Sumba lakon tak pateni aku mboyong lara ireng. Kowe kena mboyong. Kakang mbok lara ireng watune senyempal kuwandaning Raden Setyaki. Lho, sing gawe sayembara Raden Sumba, sing temandang Raden Setyaki. Wah, la dalah, babo, babo. Yen ngono sapa ingkang dadi Senopati Raden Setyaki mboyong marang Para Sumbadra dasar para nyata. Ungalno dadamu matno sastra jenderal tak raji jaya kajian Setyaki. Ora elang tak kedepak tak tebak diadamu. Ora kelakon sirna margraya aja juntang Prabu Jayalengkara. Moro gage jajalan lena pangendamono ratu bali mung kaliyanan. Wah, kene marganing patimu. Molo maju Prabu Jayalengkara. Thank you.
Piye lung? Ayo hancur. Sing hancur bosmu. Nanti delokan kuwi lho, klekar kuwi. Tangane Senjaki rumangsaku nek ngantung kok suarane saka kaduan kaya kemeclak kae lho. Ayo tangan atos. Ratu Gustimu ngantem pisan Senjaki niba karang yo jajal kaya. Tiba gletak saut sirahe Senjaki sek. Antemene dier Senjaki mundur. Joget teke. Sopo? Kuwi. Jaya Dimeja kuwi. Jaya Lengkara. Jaya Lengkara kuwi. Ndunun ndunang ndunun ndunang ndunun ndunang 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 ndunang. Ho-ho. Heeh. Lagi ora lena metu sirahe bedungus. Mante Senjaki klothak mudhar aku. Gloso candak meneh antemene. Jlier rong kulian modar wong. Mbok dilingke. Gusti kula atur yenget. Gusti monggo mumpung anget. Kula atur yenget. Mumpung anget Gusti. Monggo Gusti kula atur yemut. Monggo Gusti kula atur ngemut. Emut, emut. Woe ngaren kolang-kaling Gusti. Kula atur yeling. Bantal dawa Gusti. Apa? Guling kula atur yeling. Pecahan kaca. Apa? Beling kula atur yeling. Nyuntak wedang. Apa? Ngiling kula atur yeling. Turu mengkurep. Apa? Jengking kula atur yeling. Numpak becak temumplak. Apa? Goling kula atur yeling. Kok akeh ya, Lung? Akeh nek gelem goleki. Yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula atur yeling. Dadak reudut. Apa? Ngising kula atur ya. Cangkeme. Mbok sing apik, Lung. Sing penting tiboeng ta. Kula atur yeling. Kowe kok meluapkan emosimu. Ora ya, Gek, santai wae ora. Ing. Tibokan tebayuat mojo ngelingo risang. Ngelingo risang satria Wiratantama. Gok nun, pancen bener omonganmu. Nggih. Setyaki tangane atosi Raja Magung. Tiba ning sirahku semrepet kaya ora weruh dalan. Teteng penyawangku nganti ora eling. Lah niku nembe tangane Setyaki. Mengkene Setyaki pun gelem nyekel gada pusakane. Sambian saya ngrekoso. Apa duwe pusaka? Gadah. Jenenge Senopati kok ora nduwe pusaka niku cara ngendi? Gadah. Jenenge apa? Wujud gada. Gada. Apa kok gada? Wesi kuning. Niku gedene ming sak lengen bayi. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Niku pusaka ming sak lengen bayi lho. Ngrita gene iku sak lengene dhewe wae. Tamake gunung ora jugruk kok. Empuk ya, Gek. Empuk dengkulmu mlocot ora. Wis ora gelem. Gatale cacake niku cuthuke gunung mak pok ngoten. Peletre. Gatale tok dicuthuke ya teges wae. Mas saya mecucu niku godo wesi kuning paringane dewa jaman Setyaki topo jejuluk utawa peparap begawan
Kok mbok angel-angel kok? Aku ora ngerti lho kuwi. Aku iki ora ngerti lakon begawan panjang Mas, panjang Mas. Panjang besar dan panjang. Terus entuk pusaka jenenge Gada Wesi Kuning. Lho, dadi sampean ampun sak penake dhewe. Senjange nek pun nesu, wah ngetok kene iku nek daratur kula kondur mawon. Mbangane sampean almarhum Mutar Ngrekoso Linggawa. Ya, Kak? Heeh. Pripun dipenggale? Den aku ra mboyong wara sembotra aku ya mati, kok. Ah, saniki mulih ya mati, teng riki ya mati, penake mati teng riki mawon. Ora usah tuku lemah nggo bedah bumi. Cukup teng riki niki dinengke mawon, mengke ra entek dipangan gagak daging sampean. Wah. Yang tak pikir-pikir padha karo suduk gunting tatu loro. Lah nggih. Ning timbane aku wirang isin dipateni ning Prabu Kudhaitma, luwung mati nek tak wujuti. Kebarepun tak trajange menika. Ngagem gunake pusaka napa? Ora usah ngagem gunake pusaka apa-apa. Setyaki urung tak coba lairan batine. Nggih, ngatos-atos niku. Yo. Ngapunten bilung malah kolu. Kula sambat cangkem kula limengo kekamban. Malam bilung saniki kolu tambah tenggulan iki.
suaramu dadi gede cilik kaya bilem karo togok diutahke kok ndak mati. Aduh, meh ra iso ambegan aku, Gok. Lah kowe kok mlebu nang cangkem lho. Lah cangkemmu ya kekamban kok. Cangkemmu kaya jugangan. Ora aku tak takon jane iki panganane apa to, Gok? Kok njero weteng ana tas kresek bareng. Ya ora tas kresek, sepatu. Rumahku kowe iki wong ning kok kaya gragas banget to. Ya wis ben ya. Seneng ae ora. Pripun? Wah, gayenge ra jamak-jamak. Sampeyan tiba prek candhak sencaki nganggo irama kendang, tunggentak-gentuk gabrus. Raden Samba sing maune ora tau perang kowe terus sampeyan ora duwe dok, ya kowe mlayu jrantal. Nyandhak sira sampeyan candhak tunggentak-gentuk gabrus. Prabu Baladewa ndantak tuh gentak-gentuk gabrus togok lagi ngilinting udut candak lambene setare tuh gentak-gentuk gabrus kuntal aku kuntal aku lagi dolanan game waduh kue-kue candak sencaki duncalke wah wes Ratu Gustimu tiba kue ini bali Ratu Gustimu bruk kue lagi sambat waduh aku mlebu cangkemmu slep. Kok ya sedeng ya, Gek? Kaya karang cangkeme amba kok ya mbiyen aku ora tau nguntal gunung to. Mula nek ming sak kowe sepira. Edian. Kowe kuwi. Nom-nomanku mbiyen rak kon nguntal gunung karo Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal mulo. Lambeku ambane ra jamak-jamak. Ah. Wedi aku. Tak lereni ah. Engko ndak cangkemku kaya togok. Wiwit saiki arep tak lereni. Lek arep nguntal gunung. Apa iya to? Welo, kowe ra mung siji aku loro. Ya wis ben. Ndak kaya kowe kok wedi aku gila aku. Hukum karma mah. Ha iya. Pripun sinuwun? Ajeng diteruske napa mboten? Aku sih tipu saka kok wulah angel kapoke tenan kuwi. Wis maju pindho kalah kok arep maju semping telu. Lho apa-apa ki apike ping telu kok? Satu percobaan, dua kuwi pengkhianatan. Ping telune kuwi pertenanan. Ayo. Ayo. Aku ndek siung. Siung nopo? Siung pengapit. Tong budi. Iki matamu lho lagi siung. Nggih. Nggih kula ngerti. Iki nek tak watek anggo nyokot menungso mati. Nun sewu. Mengke nek terus sencaki sing maju tak cokot sencaki mati. Wedian. Ampuh lung siunge, ampuh sajake. Nek sing maju sencaki mati, Patih Udawa ora trima maju, tak cokot mati. Oh. Nek Pati Udawa mati, Nayaka Ndarawati ora trima. Raden Samba sing maju, ah cokot mati. Edian. Raden Samba maju dicokot mati, Baladewa ora trima. Ah cokot Baladewa mati. Edian. Kresna ora trima, ah cokot mati. Nek misale mengke terus ana Nayaka Punggawa Ndarawati sing maju, ah cokot mati. Nek ana roti acokot mati. Edan sapa-sapa dicokot. Nek ana telek, acok ora. Telek kok nyokot ora. Garing kok. Ora. Setan bilung kira. Cobane nggih ngatos-atos yo.
Piye Setyaki kabare? Tiwasan ora bukti wasan piye? Ingkang sekawit Jaya Lengkara kula ketinggalaken. Kasekten kula piyambakipun mundur nanging jebul piyambakipun ngrapal mantram sakti. Lho, ngrapal mantram sakti piye? Jonggo kula dipun cokot dening Jaya Lengkara. Raosipun drojok badan kula lemes. Mboten gadahi kegiatan. Satemah kula mundur. Kowe ora kula sumanggaken Jaya Lengkara. Kowe kalah. Iye, nyuwun pamunten kawon iblis anak. Panas main jajaran sekretari bangun iblis ye. Jaya Lengkara iki nata mandur Prabu Bola ditantang ana lekarengane. Sertane bawane iblis menungso ora tatanan wani bakal gawe geger negara Darawati Jaya Lengkara sapa Narendra Mandra Prabu Baladewa Narendra Mandra Prabu Baladewa dasar pranyata ayo kowe nyoko Setyaki ya kowe nyoko Setyaki ya iya dasar pranyata gage Baladewa sakoten ora minggat gigit siung pengapit kelakon sirna margolayu piye muni piye kowe muni piye gigit siung pengapit tugel gulumu ayo kakek cokotan cokotan gulune Baladewa cokotan gulune Baladewa iki cokotan iki cokotan cokotan kene marganing patimu wah harus maning jajelar iblis menungso ora tatanan kowe menungso ora ngelok karo kicamu Sorapati nang Gondorowati nantang Baladewa padha karo nantang roh Pramana Dipati dewane pepati ora mikat dublak tungkat cangkemmu. Bawe. Anu. Sopo kowe? Kowe kadal apa wong kowe? Kowe cangkemmu semono kadal apa wong? Wong. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Cangkemmu gedhe banget jenengmu sapa? Kuku kula Togok. Lho, kuwi Togok? Nggih. Togok Catugoro kae. Nggih. Ngopo nek kene? Nderek Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Jaya Lengkara. Neng ngono kuwi balane Jaya Lengkara. Lah engke wong kula para kawane. Iki ana cah cilik nang kene iki sapa iki? Cah cilik apa wong tuwa? Cah cilik. Cah cilik apa wong tuwa? Kula cah cilik. Cah cilik kok brengosen? Kula gawe telek urang. Urang aku. Kowe sapa kowe? Kula Bilung. Bilung? Nggih. Ujaring para sepuh, Bilung iki kancane Togok. Kanca. Kowe njaluk mati cara piye? Nun, kowe njaluk mati cara piye? Kula pengen urip. Ampun Gusti, kula nyuwun kewelasan. Iki sirahmu mengcilik kaya ngene tak kethak mesti modar. Sirahmu mengcilik kaya ngene tak kethak mesti modar kowe. Tak tibane tanganku cuk pecah dadi papat. Mbok tateke 6. Men rata. Ora sembrono, ora gojek. Kowe ngerti aku sapa? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora tau gojek. Mboten nggih. Saiki kowe piye? Njaluk piye? Kula nyuwun gesang. Njaluk urip. Nyuwun gesang. Nek ngono sing cangkeme ombo kae Mas kula. Masmu? Mas kula kakak.
Kakang. Iya, enung ge. Kowe arep pengen slamet. Pengen. Kena kowe baliyo. Estu napa? Iya. Sembah nuwun sinuwun kula mboten dipun ajar. Ora, aku mesak karo kowe. Nggih. Nggih ngoten mawon pareng. Kusik. Nggih. Duh, mati aku. Kowe kena lunga ning aku njaluk. Kowe kena lunga kana ning aku njaluk karo kowe. Togo kae diajar. Nun. Togo kae dipolo. Dipolo maksude? Ditutuki. Nek kula mboten purun, sirahmu tak tutuk. Nek kula purun, slamet bali. Piye? Nika kakang kula e. Mengke nek kula dibales, ora sawedi eneng aku. Sampeyan mbelani kula. Mbelani kowe. Oke. Katrik kumpulung mangkrem maing wadya. Rasa suluk. Aduh. Lengampleng kebanteran. Mumet kula. Wis ge mangkat ngono. Nggih. Nyun pangestu. Yo, sing ati-ati. Kula ajare, Gak. Maaf ya, Gak. Ya aku nek ora menindak lanjuti. Apa sih dipercaya Prabu Baladewa iki aku bakal mudar, Gak. Nyuwun pangapura ya, Gak. Gendang. Iki. Kula dhewe nesu medeni ya kok nggih. Kula dhewe wis diajar tendang lambe kula. Mergo kula telat le mlayu. Nyun ngapunten. Lho, mbilung apa nggawa mpring semono gedene? Lung, lung. Cakae ngopo ya? Bilung. Nun. Dene. Ngopo e? Paribasan makan buah si Malakama kok. Tegese apa tegese? Ngene. Kowe mau dicekel Baladewa diajar to? Heeh. Malah ayem kuwi mbangane sing tak lakoni. Lah kuwi ya dicekel. Cekel. Terus aku takoni sapa iki Bilung? Kula tak mriko nggih, tak kula tak mlayu, kena mlayu. Ning togo kae dipolo. Nek ora gelem mulo togo, tak karat ndasmu dadi 6. Piye bayangna? Terus, mane ndasku dadi 6? Ora nemung ndasmu sing menjoto. Ning aku ora tentrem. Ayo bener kuwi ning masmu sing dadi korban. Alah men sedih lae kok. Engko mari-mari. Aku ngantemi kok dadak nganggo pentung. Nek nganggo pentung ki pancen inisiatifku dhewe. Men kowe tonjol ning ngrasake. Wah edan. Ngguku karepe dhewe piye kok neng kene lara, mule ya bakale lara. Matur sinuwun Prabu Gudayatma mawon. Panjenengan mang matur nek njaluk lara ireng Sembadra Bratajaya niku mboten gampang. Sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Jaya Lenggara. Inggih sinuwun. Kula ingkang sowan ngersa paduka Gusti kula sanata. Heh. Nggonmu tak kongkon supaya prapting negoring Darawati ngewigati. Nyuwun para Sembadra ya lara ireng. Mergo kowe ngerti dhewe. Nadan wis sujud sukma nang ora kendha rasaku nggonku tansah gumana musik kepengin nyeti marang titi sing Widawati. Upama ta aku iki isih urip mesthine bakal tak lamar ning gandeng aku wis badan sukma. Ora wangun yen ta aku nglamar marang lara ireng ya Bratajaya ingkang pranyata titi sing Sang Bathari Widawati. Mula tumuli aku utusan lawan kowe. Ing wigati kowe bisa mboyong memani ing atiku konjuk marang Ratu Gustimu aku, Prabu Gudayatma.
sewu-sewu kalepatanipun ingkang Bu Abdi Wadadah Wadono Diwiji. Mugi andhatosna ing kawuningan. Nyatanipun tiang-tiang Dorowati angekai dateng pun Dewi Brotojoyo ngantos dumados pasulayan. Peperangan antawisipun ingkang abdi pun Jaya Lengkara mengsah para senopati negaring Dorowati. Ewa semanten Diwiji mugi andhatosna ing kawuningan. Krono krijanipun alih ndring mandra wekasan ingkang abdi pun Jaya Lengkara trimah mundur. Kula kawon mengsah tiang-tiang Dorowati mila cabaring damel. Anggen kula badhe amboyong dateng pun Dratajaya inggih lara ireng. Piye? Mila cabaring damel anggen kula badhe amboyong dateng pun Dratajaya inggih lara ireng. Ora ana gunane kowe Jaya Lengkara. Nyuwun pangapunten sinuwun. Sampun ngantos kula dipun patrapi pidana. Sampun ngantos kula dipun paringi pidana pejah. Mugi ngiman dhateng jasad kula Diwiji Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Kowe ngerti? Kudu yitma kuwi tilas narendra ngalengka. Duk nalika aku isih lenggah dampar ke Prabu Negara ing Alengka, sapa wae ora ana sing wani karo aku. Sapa wae ora ana ingkang wani merengkang marang Pranata Negara Alengka. Sapa wae ora ana kang wani merengkang marang dawing Narendra ing Alengka Prabu Dasa buka. Mula Joko nadyan panjenengan wis dadi sukma. Pangrasaku tan prabeda kaya aku isih lenggah dampar ke Prabu ing Alengka, mula ora mokal. Yen to dosa muka weneng reh sangganing para sukma, sukma ing mapan ana ing tawang gantungan. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Kula namung dederek kersa paduka Gusti kula ing sinuwun. Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Uripa ning alam padhang ora pantes. Uripa ning alam donya kowe dadi ratu, ratu sing ora pantes disawang dening kawulamu. Kowe dikongkon ratu Gustimu mingko. Kowe dikongkon dosa muka ora entuk gawe. Diapormu kaya ngene iki urip nggo gaglakan opo? Upama kowe ngerti ya. Upama kowe ngerti ya, upama kowe wanuwa marang lelakoning dasamuka. Aja kok jamak lumrahi menungsa ya diapurmu iki. Dewa wae mblenjani karo dasamuka mbiyen tak luruk kayangan. Ora ana sing wani karo dasamuka. Lah kok ming diapurmu wae dikongkon karo aku ora ngrampungi karya. Kowe dikongkon karo Ratu Gusti murang rambung karo saiki aku tak takon karo kowe gunane apa kowe urip nang alam padhang? Ih. Gunane apa kowe swita karo dosa kumara? Gunane apa kowe dedekun dilati tungkae godhoyitmu? Kowe dikongkon ora pecus. Kowe dipongkon ora ngrampungi karya. Ora ening gunane kowe urip nang alam padhang. Tuntapke nyawang neraka janem. Kok nganti muncrat getihe ora bakal iso digugup. Eh, lara ireng Bratajaya. Wah, memanike ngatiku wong ayu. Ayo tak pondhong kowe Yayi Bathari Widawati. Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Trata Kakang Resi Kanika Putra. Ah, werkencong warudaya, Pak Pak Pong, Pak Pak Pong.
Bu bolong kali cedhi sapa sing gawe? Punapi, Di? Malah istrimu radi kagiat ora sing manehipun ing ngroko Siti Pangadal-dal. Dene paduka dipramesti Bathara Guru nyaketaken sukmanipun ingkang sawetawis sampun mapan wonten ing kasuwargan teka tinimbalan sowan wonten ngarsa paduka Dibacati Murti. Menika mboten sanes kejawi namung atmanipun Dewi Sinta Prabu Rama Wijaya wayahulun Resmana lan Resmana Sadu. Menika mangku sulas kados pundi, Di? Kakang Rodo, mugi dados ning kawuningan bilih sak mangke sampun titiwanci wayah ulun inggih menika pun Sinta Rama Resmana tuwin Resmana Sadu manjalma dados kanugrahan kakang. Alah dalah. Manjalma dados kanugrahan kasinggihan mekaten ingkang winastan purba sejati. Wondene purba sejati menika kapirang dados sekawan werni. Purba sejati kapirang dados sekawan werni menika menapa kemawon? Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, wenjuwananing rat. Cahyaning rat menika mboten saged jawi namung wahyu ning nalindra. Wimbaning rat menika baboning nalindra. Wondene reksakaning rat menika wahyu patih ingkang pungkasan inggih menika yuwananing rat menika mujudaken wahyu wadat kakang. Alah. Wahyu wadat kasinggihan mekaten. Dumados saking wadatipun Resmana. Wiwit sumurup dhateng Padang Hawa, nyumurupi dhateng gelaring jagat. Ngantos telas sing yuswanipun wayah ulun Resmana mboten nate singgolan kelan setunggiling wanita. Mila mboten aneh menawi katarimah gesangipun Resmana tumuli wadatipun kapirang wujud titah inggih menika pun Resmana Sadu. Ah, dalah inggih, inggih. Menawi tetel mekaten tumuli katimbal ana Di lan kadhawuhna menapa ing sampun paduka dawuhaken menika kala wau dhateng Roko Sri Pangadal-dal. Sinta kula wonten pangendika ing kadhawuh pukulun Rama wonten timbalan pukulun Resmana wonten timbalan pukulun apa dene sira Resmana Sadu nggih wonten dawuh Iwang Adi pukulun aja kaget pancen ulun ingkang ngandhangu kelawan kita titah papat ingkang wis wujud atma supaya ngadhep ning Bale Martya Kunda Manik sayekti ulun paringi dawuh mligine kelawan Resmana apa dinles Rama apa dene Resmana ingkang sayekti kewajiban kita durung purna mapan ana ing jagat ya kuwi mangrurah satru murka ngilangi angkara murkaning jagat nanging gandeng kita wis wujud sukma mula kita kudu tumimbal lair mapan ana ngangganing titah ingkang pantes lan trep minangka dadi swarga kita. Menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhinggo jimat pukulun mboten wonten ceceking raos kula badhe anduwa dhateng kepareng paduka Iwang Adi pukulun. Mula kang sangka kuwi Sinta gandeng gedhe lelabuhan kita tumraping jagat luwih-luwihan junjung nang derajating para wanita senadyan kita mapanana ing negara Ngalengka sumanding kelawan Prabu Dasamuka nanging saksuwene kita mapan ana ing Taman Soka mboya sepisan wae Prabu Dasamuka wani nyamah marang sira Rekyan Wara Sinta satemah nganti purnaning lelakon sira bali marang pangawasaning Prabu Rama Wijaya isih suci lahir lan batin kita mula ora aneh lamun sira bakal nampa kanugrahan wujuding wahyu ing ngaran wimbaning rat anyalira marang badan kita lan sayekti kita uga dadi saliraning kanugrahan manjalma marang papaning titah ingkang pantes lan trep minangka dadi baboning nalindra menapa ing paduka dawaken ingkang wayah namung sendika ndederek Rama Wijaya wonten dawuh pukulun ya senadyan kita luweh perdo tinimbang kadang kita Resmana nanging lamun to katanding
marang katrimaning urip luwih katrima Lesmana tinimbang Rama Wijaya. Mula ora aneh lamun Wahyu Ratu sinandhang dening Lesmana wondene Wahyuning Patih sinandhang kelawan jeneng kita Rama Wijaya. Kita uga anyalira wujuding Wahyu tumimba lair ana ing jagat manitis marang angganing titah. Nuningging estaken dhawuh Paduka Pukulun. Nuningging estaken dhawuh Paduka Pukulun. Dene Lesmana sabdu, ya kuwi pecaning wadating si Lesmana. Dina samengku uga anyalira wujuding Wahyu ing winastan Wahyu Wadat. Kita uga ulun keparengake terdakon ing Madyapada manitis marang sawijining titah ingkang pantes ketitisan wujuding Wahyu Wadat. Mula kang sangga kuwi titah ulun Sinta Rama Lesmana bondil Lesmana sadu. Dina samengko ulun tetepake mboya ana liya kejaba mung papan astana Gadamadana ingkang kinaryata medhak ing Wahyu Purba sejati. Sabab ya mung turasing para Pandhawa padene turas Mandura ingkang pantes minangka dadi wadah kita Wahyu papat cacahe mau nggir. Mula kita surtiti ngati-ati nggone mapanake jiwa raga kita manjing angganing titah. Sabab Wahyu mau lamun pener nggone mapanake kaswargane yekti bakal babar katentremat. Nayen to sisip nggone mapanake kaswargane yekti bakal gawe srana hojating jagat Sinta Rama Lesmana padine Lesmana sadu. Nuningge Pukulun lajeng bidhalipun ngabdi benjang menapa. Pukulun bidhalipun ngabdi benjang menapa? Pukulun bidhalipun ngabdi benjang menapa? Ora ketang sambung obrocara lintang miling-milingna nggon kita ngambah dirgantara prapting astana Gadamadana. Lamun mengko ana titah ingkang wis wani nglakoni semedi sarta titah ingkang bakal jajal lenggah oning sela tilaraning Rama Wijaya nalika semana, ya kuwi ingkang kuat kedunungan Wahyu ning ratu lan Wahyu baboning ratu nggir. Prastawa paduka marang kula nyuwun pamit. Nggih Pukulun kula nyuwun pamit. Pukulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa kaki nyaketana astana Gadamadana purba sejati. Dados Wahyu Kalalindran menika pun wayah Paduka Rama Wijaya mboten kakang, nanging tetep ulun anuding kelawan purus wayah ulun Lesmana. Lajeng kula nuwun sewu dasaripun menapa? Dasaripun nalika Prabu Rama Wijaya cubriya kelawan kadhangipun Taruna inggih menika pun Lesmana kininten badhe anggunjak dhateng Dewi Rekyan Warasinta satemah wayah kula pun Lesmana ngantos sumpah nedya wadat selaminipun gesang mboten nyanding kan setunggiling wanita. Mila kasutapanipun Lesmana ing mekaten menika kala wau tinampi dening panguwasaning para dewa. Nadyan menawi dipun petang mawi babagan yuswa sepuh Rama Wijaya tinimbahanipun Lesmana. Nanging meneping budi miwah ikhlasipun manahipun Lesmana menika nglangkungi dhateng ingkang raka. Mila sampun satrepipun menawi Lesmana menika ngapatah dados Wahyu Nalindra. Wondene kadhangipun sepuh Rama Wijaya namung pikantuk Wahyu ning Patih. Anyalira Wahyu ning Patih ingkang badhe sak mangke nerasaken wijining wrangka wonten ing nusa Jawi kakang. Nggih. Nah, ikan tengersanipun, monggo dipun awat-awati lampahipun purba sejatinya ketya astana Gadamadana. Monggo dikulo dari akan.
apa, Gus? Mas Suryani kok mboten kados adat sabene. Pripun? Kula aturi paring dawuhan ngabdipun Semar Ndara. Kula nedya nganglungaken jonggo. Nelingaken Karna, Den. Enten apa terus arti dateng pundi Ndara? Ndara kula Ndara Permati ajeng tindak pundi, Den? Ajeng kisah anom tindak teng pundi, Ndara? Siwo Semar, Kakang Semar. Kula. Nampa sasmitaning Jawata. Yen to dina samengko Jawata bakal matedhake kanugrahan. Yoga ingkang ngaranan Wahyu Purba Sejati. Wondene Wahyu Purba Sejati bakal mudhun ana ing astana Gada Madana. Mula Kakang Semar praptaning permadyana ing Karang Kadempel sayete menedya nganti marang Kakang Badranaya supaya nglarapake sowan marang ngersaning Kanjeng Wokapi Jembawan entuk opalilah permadi mapan ana ing astana Gada Madana Anggayu wujuding kanugrahan Purba Sejati Kakang. Nek panten kersa sampeyan kaya ngoten awi ampun adrik. Ampun wedi Kang Landara, awi kula dherekke mengke kula sing matur kali Jembawan napa keperluane Ndara teng astana Gada Madana. Ratmara Sang Arjuna Smunya Kang Kamanungsan. Astuna Mas Sidam karing bawono langgeng. Jembawan, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami. Bapa Penemban, aku ngaturake sembahku kunjuk marang Bapa Penemban Jembawan. Gusti Ayu, kula tampi dawah sami-sami. Kula nuwun sewu. Menapa to sababipun dene jeneng antiku anak Prabu Ndarawati? Toko rawuh wonten ing astana Gada Madana mongko mboten cecala ingkang saderengipun Bapa Penemban. Estunipun wale-wale menapa? Sowan kula wonten ngersanipun Bapa Penemban Jembawan menika namung badhe nyuwun dipalilah Bapa Kapi Jembawan kula sakadang menika badhe neter dhateng trimaning gesang sareng nanggayuh kanugrahan ingkang mapan wonten ing astana Gada Madana. Mongko miturut sasmita ingkang sampun kula tampi tuwin sasmita ugi ingkang sampun tampi dening Koko Prabu Mandura. Bile Jawata badhe matedhaken kanugrahan. Namung mapanipun wonten ing astana Gada Madana mila Penemban. Sowan kula wonten sukolane penggalih paduka Bapa Penemban Kapi Jembawan. Klilanana kula badhe mapan wonten ing astana Gada Madana dinten sak mangke badhe alampah semedi malah dening wonten telenging astana Gada Madana papan pesaranipun pepunden Mandura Bapa Penemban Kapi Jembawan. Gonjang ganjing langit kelap-lapaten ler kinsang ing risang mawe gandrung ing gandeng sing andika anak Prabu Ndarawati anak Prabu Mandura tuwin Gusti Ayu loro ireng menika tasih kapernah turas Mandura. Mila dosa menapa menawi kula sandang menawi kula wantun handuwa dhateng parangipun anak Prabu Ndarawati. Aduh, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Namung kula suwun Bapa Penemban Jokapi Jembawan. Sak mangke mugiya menawi wonten piranganipun titah utawi jalma menungsa ingkang minggah wonten ing pertapan mriki. Saha badhe mapan wonten ing astana Gada Madana. Menawi menika sanes turas Mandura kula suwun kanthi sanget kakundurna. Sampun ngantos mlebet wonten ing astana Gada Madana. Perwaca dhaipun anak Prabu Mandura kula tartentu ngestakaken dhawuh. Menawi telu mekaten nggih sawi monggo kula bikak korining astana tumeni mapan wonten teleng astana Gada Madana. Kakang Prabu monggo. Ya, ayo Kresna Sembadra. Kakang Prabu piyayuh gage mapan ning teleng astana Gada Madana. Adiku bocah ayu.
Kresna sinayang manggala mintonaken wangsit bindra kumbang hang acape ing tawang susuh angin ngendi nggone Kiai Semar ya jembawan aku sing sowan menika sinten Kiai lah kok dadi kowe ora apal iki rak momong aku Ndara Permadi to ora Den Permadi iya Raden katuran karaharjan rawuhipun bapa menemban tan sami nalinganing kawidadan sowan kula kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula tampi Raden dawah sesami-sami Kilurah Petruk wilujeng pangestumu jembawan slamet Kilurah Bagong wilujeng pangestumu jembawan slamet aku wonten menapa Kiai Semar dene jeneng ngandika nglarapaken putra momongan jangan dikubun Raden Permati nuhun sewu wakapi jembawan mugian dados neng kawuningan bila kula nampi sasmitaning Jawata dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing astana Gada Madana ingkang minastan Wayu Purba sejati mila saking menika wonten suka leraning penggalih jangan dikubun penemban jembawan keparang wang lilani soho paring palilah dateng yang putra pun Permati badi mapan wonten ing astana Gada Madana dinten sak mangke menika wewenemban kunjang ganjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung nuwun sewu Raden sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa nyuwun pangapunten sadèrèngipun Raden Permadi menika rawuh wonten ing astana mriki. Estripun Noteng Dorowati, anak Prabu Sri Bathara Kresna, anak Prabu Mandala Tuwin, Gusti Ayu Loro Ireng sampun rawuh wonten ing papan mriki lan ugi sampun mapan wonten ing astana Gada Madana. Mangka pitungkasipun utawi welingipun nalindring Mandura, anak Prabu Baladewa. Sinten kemawon boten dipunparengaken mlebet wonten ing astana. Menawi menika sanes turas Mandura tegesipun boten wonten sambung getih tuwin daging kayan pepunden Mandura ingkang sami sari wonten ing astana Gada Madana mila kula nyuwun pangapunten Raden Permadi menawi jengan tika Raden boten kepareng lan boten saged mlebet wonten ing astana Gada Madana Raden Den Prayetno Sumuriris Samuriris Eko Balik Ang Titiyoni Gondoyoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar Milang Lintang Bimo Sekti Mbawan Kluwonten dawuh kilurah yen dadi pendhita kuwi aja mung tabri tapa brata, tabri semedi ning ya kudu mbok
kompliti nganggo nggonmu sinau. Liripun kados pundi paduka, Kiai Semar paring dawuh mekaten, "Eh, kowe mau muni piye? Ora ngeparengake ndaraku Permadi mlebu ning astana Gandamadana. Kowe celathu kowe ngucap yen ora ana sambung getih karo daging karo wong Mandura. Eh, aku tak takon iki putrane sapa?" Putranipun Alindrangistra Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak bapakne lah mbokne. Inggih. Inggih piye? Iye putranipun Sang Dewi Prita. Inggih Dewi Kunti. Kunti kuwi ndara kuwi kulawarga ngendi? Inggih. Menika rayinipun Prabu Basudewa. Prabu Basudewa kuwi ratu ngendi? Nalindra Mandura. Lah, saiki etungen. Daraku Permadi iki apa ora ana sambung getih karo wong Mandura? Nek daraku Permadi mlebu ning Astana Gandamadana kuwi tegese tilik para leluhur kang padha sumaring Astana Gandamadana. Lah kok dadi kowe ngucap nek Ndara Permadi ora ana sambung getih karo wong Mandura? Ah, kowe iki munyuk tuwa goblok. Ora ngerti sejarah, waton iso ngucap. Lah nek upama ora ana aku mesti Ndara daraku Permadi ora kelakon mlebu ning Astana Gandamadana. Ning wis tak sejarahke ngene iki piye? Ayo, etungan Jembawan. Waduh, nah ingatan kula lepat Kiai Semar, kula lepat jebul pinanggihipun Raden Permadi menika tasih turas Mandura. Wah, culek mripat. Munyuk tuwa pecical pecicil. Dasaripun munyuk menika mripatipun kados mekanten menika. Wis gek mlebu Ndoden mang mlebet teng Astana Gandamadana. Mengke Jembawan iki kula sogoke nganggo gedhang ambon. Mengke rak pun ngetamel nika. Apa wis dikeparengake Kakang Semar? Nek mboten entuk kula gulunge Astana Gandamadana to. Mula sok sinau ora. Kok dadak untumu? Nyuwun pangapunten Ora Petro, ngumpampura ora. Didik ra? Mboten. Wah, pahit dikira. Dadak tak suwuk barang men entuk bebadan malah tekor. Dadak nganggo mangan barang malah ngemake ora jelas. Ndara Permadi iki putrane Prabu Pandhu, ibune Ndara Permadi iki Dewi Prita, ya Dewi Kunti iki adine Prabu Basudewa. Ngono kok muni ora trah Mandura tendangi sisan. Kene kuwi rokoke nggo aku lho, mboten gadah apa tutupe wek ketok kok. Iki monggo kula aturi. Wis kalah moncer man pokoke. Ngopo Kakang Semar nyegat lakuku mangke riye? Sing teng jero astana niku wong gawat-gawat. Kang Raka Sinuwun Ndarawati niku ya ora kena disuwawa atine. Luwe-luwe Kang Raka Sinuwun Mandura, wah niku wong kau wong dosa. Iya. Lah terus piye? Den purba sejati menika kapirang dados patang werna. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, juwananing rat, cahyaning rat. Niku wahyuning ratu, wimbaning rat, baboning ratu, reksakaning rat, wahyu patih, juwananing rat, wahyu wadat, sing manggayo wahyu ratu. Carane kepiye? Enten tengah-tengah Astana Gandamadana menika wonten sela gilang. Papan pelengganipun Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya.
sinten sing kuat lenggah enten Selo Gilang menika nggih menika ingkang bakal entuk wahyuning ratu. Yen ngono aku tak jujuk ana ing Selo Gilang mangke riyen. Neng sampean mang matak panglemunan tegese gunake aji panglemunan aja nganti iso diweruhi dening sapa wae Ndara. Kresna Tantulsa hanya kloring mering Sang Resi Jahnawi Suta iki kok dadak mandeg barang iki apa Kresna Kakang Prabu tasih kemutan aturipun ingkang rayi menapa mboten sing mbah mendi purba sejati menika wonten sekawan yo aku isih kelingan cayaning rat limbaning rat reksakaning rat juwananing rat wahyuning ratu menapa cahyaning rat ingkang dipun jangka Kakang Prabu wahyu ingkang pundi lho mesine ya cahyaning rat supaya aku ingkang bakal pinardawa kamulyanku sak anak turunku sesuk bakal dadi nalindra ing Suwa Jawa mrengaten syaratipun wonten syarat e apa sinten ingkang kiat lenggah Selo Gilang tilaranipun Sawarga Prabu Rama Wijaya Sang Marting jagat inggih menika ing bari kedurungan wahyu cahyaning rat wahyuning nalindra. Watu ngarep kuwi inggih menika papan pelenggan. Menika mboten baen-baen, ora saben wong kuat. Lho, apa iya? Inggih. Lah mewu wujud watu kaya ngono ora saben wong kuat ki piye? Kakang Prabu lantun pitados kalian kula. Lah terus jarane? Monggo sakmenika dipun cobi sapa sing kuat lungguh wonten ing Selo Gilang menika. Lah yen ngono apike urut tua lho urut tua piye apa ora urut nom mboten ingkang sepuh lan rumiyin pun kakang yang ngono Kakang Prabu kiat tegesipun Kakang Prabu nampi wahyu ratu yo jajale lungguhane Selo Gilang kuwi Kresna. Raita Nata Mandura Prabu Baladewa. Bilih madyan ing Selo Gilang sampun lenggah Raden Permadi ingkang sampun abadan. Amatek aji panglemonan tegesipun boten kasat meripat. Sigra arsa mapanaken lenggahing Nata Mandura wonten ing Selo Gilang. Tanggap Risang Permadi den jongkongaken dawuh kalenggah Nata Mandura Prabu Baladewa wau. Wujuding watu kok digdaya men. Lah kok dadi marang pun kakaran lungguh nang telenging watu Selo Gilang kuwi lek ana sing joroke nganti mumbul. Kresna, wonten dawuh. Iki nyata. Inggih menika nyata. Nyatanipun Kakang Prabu mboten kiat. Panjenengan Kakang Prabu dawah. Yo. Tegesipun Kakang Prabu mboten kiat kedulungan wahyuning ratu. Walah, piye juran? Iya sampun kedah nrima. Yo wis. Ora entuk wahyu ratu ora apa-apa. Ning wonten pun kakang entuk perangan ning saka purba sejati mau pun kakang wis trima. Ngaten kok Prabu. Yo, wis gage urut tuwa. Tuwa dhewe aku saiki nomor loro siadi. Mboten kula mboten nyobi iki mawon. Lho, kok ora nyoba? Tan wurunga kula ugi badhe dawah
lu sa ora-ora nek ya nobo, ora ketang ora dituku. Kok ora bumeni kok rembuke kok werna-werna lho. Nyoba ora apa-apa, mboten, mboten kula sampun mboten badhe nyobi. Lara ireng opo Kakang? Arep nyoba lungguh. Sela gilang apa ora? Wayuning ratu kanggo para priya, wahyu baboning ratu ya wadon ingkang kuat lungguh sela gilang kuwi. Yen kowe kuat kowe bakal entuk wayu baboning ratu. Tak cobane ya Kakang. Kresno, Kresno, wonten dawuh. Lah coba, Sembadra wong klemak-klemak ora tau omongan, ora tau ngopo-ngopo. Lah kok jebul malah uripe ketriwung timbang mun Kakang. Sembadra lungguh sela, gilang kok katon kleprek pekepenak nggone ngrasake. Sembadra. Ono dawuh mopo Kakang? Piye rasane? Iya aku gumun malahe. Lho, malahe gumun piye? Malahan malah gumun. Kok gumun apa? Gumun mergo watu ing mapan ning dhuwur gunung tak lungguhi kok empuk tur anget. Lho. Empuk tur anget. Iya Kakang. Walah dalah Kresna, wonten maring adaw. Wong kene ora ketrima ora kaya wong. Lah bareng lungguh ana ing sela gilang Sembadra ngandhake ento watu niki mbok doranget. Kowe lha dalem ngai ngaten. Menika sampun mesti kok Prabu mbok menawi menika sampun dados kodratipun Wara Sembadra. Sajake ngono Kresna. Rawing Wahyu Purba sejati ingkang dumados saking sekawan werni cahyaning rat wimbaning rat reksakaning rat jiwananing rat sigra tumuyup wonten ing astana Gadamadana cahyaning rat manjenganing Sang Permadi ingkang nalika semanten matek aji panglimunan wimbaning rat mapananganing Dyahayu Wara Sembadra ya lara ireng nata Darawati pikantuk wahyu reksakaning rat wonten nata Mandura pikantuk wayu yuwananing rat jangkep manjing angganing trah Mandura. Kok Prabu kraos menapa mboten? Krasa apa? Cumlorot saking dirgantara menika wujudipun wahyu sekawan werni kinastan purba sejati. Lho. Lho apa wis manjing? Sampun kok Prabu. Lah. Lah terus wis manjing? Iki petungane piye? Pirangane piye? Iki piranganipun kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Terus kok Prabu pikantuk yuwananing rat? Yuwanane rat tegese yuwanane rat menika wahyu wadat. Wahyu wadat inggih. Waduh. Wahyu wadat sampun dipun tampi kemawon. Yo yo. Lah terus lara ireng. Lara ireng pikantuk wimbaning rat baboning Nalendra. Waduh yayi syukur syukur. Syukur yen to pancen kaya mengko pun Kakang melu seneng. Nadan pun Kakang mung antuk yuwanane rat nanging Sembadra ngukup wimbaning rat tegese baboning Nalendra.
Tan Wurunga bakal pinardha kamulyane ing Turas Mandura. Kok Prabu kasinggihan. Ning kose-kose. Lah kok etungane mung telu. Jare si Adi ngendika papat. Cayane ngrat, timbane ngrat, reksane kan juarane ngrat, kuwi tegese papat. Aku entuk juarane ngrat, si Adi entuk reksane ngrat. Loro ireng entuk timbane ngrat. Cayane ngrat nanti. Kang, apa? Watune saya suwe kok. Kaya ana sing ngetapel, ngetapel. Kang, ora ana semut kok kaya dicokoti semut. Tanganku kaya dijiwiti. Kang iki apa iki mengko gek demet sing mapan ana ing sela gilang. Wis to, kowe iki rasa obah. Menengo wae to. Wis ben dinengkil tutuk nyokoti awakmu semute engko rak leren dhewe. Nek untune lara, semute iki engko nek nyokot nek untune lara terus leren, ora bakal diterusake. Ora kuwi ya. Lara ning sambat to kowe. Sapa sing nyokoti kowe sapa? Semut. Lah kene mek semut kok geger iki apa? Entuk wayu mek cokot semut kok geger ora rasa geger. Kang. Lha nyokot saya gedhe, saya gedhe. Tekan nggon kelek barang. Wis ora apa-apa nengno wae, engko nek mendem kelekmu ora semute mati. Nganggre nyokot nggon kelek, katutan rambut. Semute engko mesti mati ya mbok. Wis to, wanita toan wis to. Rasa dadak to kapak-kapake, rasa dadak to kapak-kapake. Gak aku tak medun saka watu iki wae aku. Semute ngrubung awakku gak sikile. Sikilku ora iso obah kaya dijepit. Aku wegah aku tak neng kene wae. Kowe ngono nek neng kene nganumu ilang lho. Apa wahyumu ilang? Aja neng kene engko ndak wahyumu ilang. Wis to, neng kono wae. Kakang. Semute kok marani aku. Saiki njiwiti nggon tangan nyokoti nggon tangan. Iki semut apa demit gosek Kresna jane iki apa iki? Kresna, iki jane apa iki? Sembadra kaya ngono kuwi diganggu karo sing mbau reksa. Ning Astana Gadamadana. Engko gak diganggu karo sing mbau reksa. Iki Sembadra kuwi tulungana dhewe nganti mringis-mringis kaya ngono. Kakang, Bu. Menika sane semut. Nanging kula ingkang rayi pun bermadi. Wah, iblis larep. Menungsa ratatane. Wong wedok nek ora tau srawung. Ora tau srawung apa? Lah wong aku wis ngerti. Mula aku mon jajal lungguh dam, lungguh sela gilang kuwi. Mergo ning kono kuwi wis ana permadi. Permadi kan di badan panglimunan, mula lemu lungguh watu ketok empuk ki mergo kowe dipangku permadi. Senengane ora tau omong-omong gaung. Aku kira seneng karo permadi kok. Dadi dipangku karo permadi. Wong kowe dipangku ya meneng wae kok. Aku ora ngerti nek dipangku. Ngerti ya ngerti aku mencolot. Wis kebacut. Wis sesuk nek aja ngapusi aku wegah nek dapusi. Kowe dipangku ning entuk wahyu, ora entuk wahyu ora apa-apa. Ora muhrim. Karo sapa? Karo permadi aku ora muhrim kok. Lah ning kowe iki ya senengane adu-adu, adu-adu apa? Lah kae lho. Kakangmu nesu kae. Permadi dicandak digawarana kae piye kae? Ayo kowe sing misah. Ben nek dibanting permadi mati opo ya dibanting lho mestine ngono wong kakangmu ki brangasan galak nek nganti sabetke wit pecah sirahe permadi nggih wah yo ora sengaja
Ya kowe kowe mrono. Mrono nendi? Omong karo Kakang Kokrasana aja kon miloro Permadi. Abrak nek ngono kowe ngiman. Ora ya mung aja nganti ana raja pati. Nek kowe ora ngiman mesine kowe ora bakal melu karo Permadi sing diajar kakangmu kae. Aku tak mlayu rono tak elekke ya. Kok Prabu sampun ngasih dipun piloro. Menika panjenenganipun para Sembadra. Ora omong. Oh, isin. Ora sah isin kowe iki. Isin ki entuke apa? Tak omong ngono ya. Ora sah. Tak omong ngono. Ora sah. Kowe kok kaya banci to suwe-suwe. Ayu-ayu nek bengok kok nyeter. Nek bengok nyeter, nek turu untune kruwak-kruwak. Wong ayu kok nek turu untune tok-tok-tok-tok-tok-tok-tok. Ben esuk ditambahke. Wis tak omongane kok Prabu lah sak wadir kowe. Manus maning jajalanan. Kowe nyolong. Nyolong kanugrahan ing wong Madura. Permadi, menungso ora tatar kaya kowe. Ora kelakon mati dening aku derajat waras. Aku ora nrimake. Jebul kowe sing nglaku panglemunan lungguh ana ing sela kilang tenane Prabu Ramajaya. Mula ora jenengmu Kalwayu kudune papat ta itu mung telu. Sing siji manjing nang awakmu. Kowe ora mbalekke aja nak ora pateni nang kene, Kakang Prabu, Kakang Prabu. Ngopo? Ngopo Permadi disabet kewet? Hai surah ketututan no. Hai aku njaluk ngapura. Lagar tak tututi Permadi wis dijunjung disabet kewet. Nganti ajur kuandane ora iso dikukup. Tenan ngopo ora? Tenan aku ora tau goro. Aku siga aku. Wis rasa nangis. Wis kelakon kok dadak ditangisi ngopo? Sesuk golek wong sing kaya Permadi. Ora ono. Aku getun dene aku adul-adul. Lah wis senengane wong wedok dene adul-adul kaya ngono kuwi. Kok dadak nangis ngopo? Permadi tok sabet kewet. Mati. Sing kandha sapa? Iki jane kowe iki piye? Kowe ngapusi. Eh tenan kok. Iya to kok Prabu? Sowo. Kok Prabu ra nyabetaken Permadi to? Sisi sambet, sisi sambet kene to. Ora gawe masalah lho, Kresna. Ngopo? Ngene-ngene iki ngopo? Ngerdo apus-apus karo aku. Ya upama disabet kaya tenan. Wandane nendi to Kakang? Mau ketoke awake mencelat mrono. Tak tilikane mbok menawa isih urip. Aku rumangsa luput yen to aku adul-adul kok gawe kapitunaning Permadi. Ngopo iki? Nyesel-nyesel ngopo iki? Apa-apa aku ngantuk. Aku yo ngantuk. Iki kepiye kuwi? Wong ndo sawang-sawangane kok aling-aling. Kakane sing tuwa piye? Aku isin. Lah sajake Sembadra iki ora krasa. Isin kok neng kono kok dipethoki raine kok ora krasa. Aku merem. Mbok meleh. Gawu ngantuk. Ya mengko tak pupuk. Iki do omongane kene iki risi tangane. Grang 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 grang. Iki do pinyake sebetulnya Permadi.
Sabar, sabar, rasa ndadak. Piye-piye sabar. Butuhe apa penjangkang mesti pasrahipun ngakang. Koko Rabi nggih kasinggihan mekaten Koko Rabi. Memanikku jejantung ing atiku. Maegan. Ayune kaya ngono sasat jagat tanpa tinggang. Aja padha ana kowe. Lho Kresna, ana manungsa sing nyaut tadi murus Sembadra. Dijamu gane entir kantoro. Kresna kowe aja meneh wae. Kresna iki nek nganti kowe ora nututi, kowe ngaraku kelangan woro Sembadra, kelangan loro ireng. Koko Prabu. Nggih. Sampun gugup. Ora gugup iki kaya adiku, kaya adimu ora gugup. Koko Prabu waton maring mangandikan kemawon, menika mangke sampun maripurna. Aku kudu ngomong piye? Sopo sing iso mbalekke Woro Sembadra, nek lanang tak jodhokke, nek wadon tak dadekke sedulur. Sopo sing mbalekke Woro Sembadra, nek lanang tak jodhokke dadi guru lakine, yen wadon tak dadekke sedulur. Mutar. Ngopo e, Gong? Ana ana krungu sayembara e. Ambo sok pangerti aku entuk Ndara Woro Sembadra mlayu bantul bae malah nabrak Baladewa. Baladewa ki ratu mripate matamu kuwi. Ratu di mata-mata ki ora. Monggo dipuntosi ora Bu ya. Nalindro aku balik no rasa nangis. Ora bakal tiba ning padhasur tiba ning kasur babut. Kowe mung tingawi banya Krawati mbau dendha, kowe ngladeni karo godhoyitmu, cadasmu. Wah! Bakal iso wal saka aku. Kowe tiba nang iso ra saut meneh kowe. Sembadra. Loro ireng. Ada apa? Rahwana. Cinta itu tidak untuk memiliki. Tapi cinta itu untuk mengasihi. Loh. Rahwana, ketahuilah bahwa aku penggemarmu. Loh. Kowe sapa? Aku Sujiwo Tejo. Sujiwo Tejo sapa? Pencintamu selalu mendambakanmu. Yo, santai, santai. Wes keseret, Tru. Sinuwun Kresna kae. Petro, nun. Minggir meh ditandangi ana man? Nggih. Yeah.
Edian, Anoman. Wah, dalah ora gelem bali aku juwing-juwe. Waduh mati aku. Dipun tumurun. Sinuwun Prabu Rama Wijaya pun manitis. Anyalira wujuding kanugrahan. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, juwananing rat. Mugi-mugi dados rana tentreming jagat sawiku.